Allahumma sholli ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Barokah, barokah, barokah Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah. Samet. Tombo teko loro minggat. Boten saged. Kula ngaji dumateng Yai Abdurrahman Wahid, para kiai sepuh Nahdlatul Ulama. Iki anggo. Kula ngaji dumateng Yai Agus Nyoto, dumateng Mbah Fakih, Mbah Idris Lirboyo, Mbah Pacul Guang almarhum, Mbah Lim. Kula bendina blusukan teng ngene daleme kiai sepuh. Ora oleh nyalahke. Ora oleh maido. Aja rumangsa awake dhewe wis dadi wong Islam sing rumangsa notok ilmune. Milani pun seduwaya diniati ngaji, ngaji, ngaji supaya besok entuk pitulungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih napa nggih? Ora perlu maido. Riyen para wali milai jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Ngampel, Sunan Derajat, Sunan Gunung Jati, ngantos Sunan Muria. Para wali yang siar wonten agama Islam wonten tanah Jawa ora tau ngelokne, ora tau maido. Sedaya dipun rangkul awit na agama Islam yang dipun asto yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini agama yang dandani akhlak. Dandani akhlak dan ono barokai barokah dan rahmati. Orang-orang dulu itu yakin, semuanya yakin bahwa kita derek Kanjeng Nabi, insya Allah agama yang sempurna sampai akhir hayat, agama Islam barokah dunia lan akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Orenek liyane yakin mula ndonga enteng-entengan ora dipaido. Aja ngono, fardu dadi perlu, tembung fardu dadi perlu. Anake arek ngadep ora iso bismillah ya ila la haula wala quwata gak iso ya wala-wala. Mbah-mbah biyen nek dhewe wala-wala kuwato. Mergo dalemnya
Dadi sing digoleke ora wadah, isine. Isine yakin dan yakin bahwa isinya Islam itu semuanya barokah. Allahumma arek muni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad raiso sulman sulmun rampung. Ora iso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sulman sulmun selamat. Selamat. Demit randulit setan ora. Karepe senengo wirid, senengo selawatan mesti jauh daripada malapetaka. Ngono lho. Demit randulit setan radu doyan. Joko ngono ki demit yo ngalih dhewe. Mlaku alah demit randulit setan radulan. Aku seneng wirid, seneng selawatan, setan ngalih dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Yakin dan yakin wong biyen. Wong saiki. Percaya karo budrek. Konidin. Nafasin. Balsem ambune remason seorang nganggo donga mbah-mbah biyen cobi bu ya ta mencret cukup dikemahke dong jambu bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Rabbi selamat selamat lolohne mampet mripat rembes kumke suruh teteske waras mergo nganggo donga. Apa e dhewe saiki? Obat plung glogok ana e. Wis ora nganggo selawat, ora nganggo bismillah, ora nganggo la haula wala quwata, butuhe plang plung plang plung. Mula saiki yo gampang e sing asam murah, sing liper. Ora malah sok sehat wong itu saya lemu-lemu. Astaghfirullahaladzim, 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 innallaha wa inna ilaihi raji'un. Amin. Padha yakinno. Hati-hati lho. Sakjane wong ra yakin lho. Mergo Kanjeng Nabi ya arek enek sing ngembari pinginane sapa kae jere ngaku dadi Kanjeng Nabi Muhammad Muhammad asyadek kok sapa kae opo musadek kok sapa-sapa enek nek cukul jere Nabi akhir cukul neh musadek kok sapa bingung nek wong malah Jakarta Jibril iso dadi wong luar biasa. Sing wong wedok ndase kuwi lilin yo. Liyae den kok sapa kae? Liyae den ya lho. Ngaku dadi Jibril. Lah saking judhek kula, kula konsultasi sowan yai diyowan Gus Dur. Gus Dur, kira senten niku musadek musadek ngaku rasul kajenge mawon. Wong genah sing jenenge Muhammad tinju yo kalah. Muhammad Ali. Beda Muhammad Rasulullah kalau Muhammad sing bakul bakso ya beda apa meneh Muhammad Sakirun nek rene apa-apane. Salam. Gede bangke. Lah kok enek-enek Jibril dadi wong neko-neko zaman akhir sampean sing ati-ati. Kula nggih matur Gus Dur. Kyai niki enten Jibril dados wong. Kajenge malah matur nuwun. Nek Jibril wis dadi wong iso sing asing kira-kira ku nek Jibril dadi wong samarku nek Israfil yo dadi wong. Wong sak donya ora enek mati ora dicabut nyawane wong kancane dhewe. Lah iya nek bendina ketemu karo Israfil. Israil, Israil kok Israfil. Lah iya repot tuh. Mila saking menika yakin dan yakin sampai gandul mawon dumateng ahli sunnah wal jamaah gandul ulama dan kiai sing maktabe wis jelas sing nasabe wis jelas langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah selamat fitnya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma Muhammad amin. Nggih napa nggih yakin saiki ra pada yakin karo agamane dhewe yen kula usum. Apa meneh nek usum tontonan ngeten nek pengajian nek pasar malam yo
pemenang duit wakil bar panen bar muyak bar ngedul gabah wong wedok-wedok wong lanang duit wakil yang langsung sholat model privat wakil amikirnya duitnya akeh mergo nginceng ana pasar malam ku dasterku kan tak tuku rantang ke tak tuku kayar tak tuku begitu maghrib lo kilat ya Allah Akbar Allah Akbar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ini salah padu lo nih ya gue jinjet nyaleh saking wedine saking diincer dak mau awan wingi gedurung ketungku duit kadung akeh salate digiatne ae sampean Allah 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 maka salam maka salam maka salam lewat irit lewat tahlil lewat mergo mikir ke gasteng sama salah payung ini orang bantu yang zaman kasih enten pak kolik pak bagio komplit kiru nek dagel aku tadi kata okongi okongi sampean kata guyu kulo remo bokongnya mati lo gak tapuk-tapuk aja benjinya okongnya duh sampe begini kalau cerita nih hati-hati lo gue cek agama Islam saya itu kita yang renek popo aku lagi ya di duduk warahmatullahi wabarakatuh gak mundur mau lah bodoh nyiap nih udah ngopo, mau orang yang order mic bareng diceluk lagi bingung noto mic nah ngono lengko berarti ya rong atau seketan aja lah nyapa ngurah siap ngono ya dan tetap protes ya bab ini lah kok protes nih ya ayo benak nih sih pinten rong atau seket orang iso nih rong atau seket lah kok raiso? Orang kulino, biasanya apa sama lo? Lah piro? Biasanya satu selawe mungkin ini malah iso dewe. Salam wes, kena mas miki si tongkas, kena kasihan kasihan deh lo gak dapet ini kasihan nengah ini lo rumpane peteng dele kena lo bawa tas kalau ngidul isi ini watu werek Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo nya. No. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piram iki wis omong apik ora? Jeng isin-isin nimet yen teko Mojokerto le. Isin piye? Tehmu salam iki piye? Iki ora ngrungokno to? Balik nana piye? Piye lemu salam? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kowe iki ngerti salam apa ora? Wong Islam yo ngerti to. Di dalam salam kuwi banyak doa dan barokah. Salam kok mbok jawab-jawab dhewe. Piye? Kowe ngerti wong salam ki oleh pahala apa ora? Jelas itu. Oleh pahala to? Wong jawab salam ki oleh pahala apa ora? Itu oleh pahala to? Itu. Jelas. Apa ora seneng nek bengi ki aku oleh pahala dobel? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, tadi mbok jawab dhewe ki, iki pengen entuk pahala dobel. Lho, kok trip mikir papat sing mati enam cek mati bisa cek cek
Monggo, sinten sing badhe tumbas mic. Oh, cek. Wong urip ning alam donya ki dikon golek pahala sing sak akeh-akeh. Berlomba-lombalah mencari pahala sebanyak-banyaknya. Dadi karepmu salam mbok jawab dhewe ngono iki. Iki ben entuk pahala dobel. Lha iya no. Ning jenenge salam ki ning dadi ki ana aturane. Salam ki ndongakno sing jawab kuwi genti ndongakno. Sunah tumrap sing salam wajib kanggone sing jawab. Ha iya mulo kuwi ngerti no. Piye? Lho. Salam itu sunah bagi yang mengucapkan. Mengucapkan sunah wajib bagi yang jawab. Yang menjawab gini ngerti? Lah iya. Ana sing salam ora wajib dijawab. Lho, iki malah bingung neh nek iki. Jenengane iku ditutupne anak-anak sak mbane lho. Bingunge piye? Aku iki ngomong sak nyatane. Ana salam sing ora wajib dijawab. Mboten enten. Enek. Salame nopo? Salam imam karo makmum takiyat takhir. Imamnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mosok makmumin jawab waalaikumsalam mam. Mulane nek ngaji ki sing teliti, mulo ngaji Al-Qur'an ki nganti kiamat ora nek rampunge. Penemumu piye? Penemu penemuku. Kuwi kok enek kejadian ngono kuwi tenan. Enek sing lakoni ngono kuwi tenan. Piye? Ya ditulis lho karo malaikat. Piye? Kocluk. Awang imam salah kok dijawab waalaikumsalam. Ning saora-ora niki ning alam donya iki memperbanyak doa apa sing diaturke abahe, apa ngendikane abahe iki dianut. Wong ning alam donya iki nek kudu donga kudu mantep ikhlas lahir batin. Ora ngono-ne, wong-wong kok wedi karo zikir iki kok. Wong kabeh iki besok titel sing pungkasan ya mung jenazah kuwi. Almarhum kuwi jelas. Ciri khase wong muslim nek salah ndang njaluk ngapura. Sing rumangsa bener maringi pangapura. Sing rumangsa salah njaluk pangapura. Sing njaluk pangapura ki halal, sing ngweni pangapura halal, akhire halal di halal. Yo ndang saling memaafkan. Sampun takel lupute do. Aku akeh salah. Iya Mas, cah nom neng wong tuwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kak, makasih. Iki ya kudu diterangne, Ji. Iki kearifan lokal karakter bangsa Indonesia. Aku ya diajarke Kanjeng Nabi biru waliden hormat karo sing sepuh. Dengenane ana manten, ya ta manten sungkem nang wong tuane. Enek wong halal dikala sungkem nang wong tuane dilok-lokne. Jere musrik sirik nyembah padha menungsa. Wonge kuwi ora ngerti. Manembah, nyembah ki dunungane marang Allah Subhanahu wa taala. Lah nek iki jenenge biru wali, ya hormat bekti. Sing nom ngregani sing tuwa ngregani sing nom. Nah jaluk sepura aja ngenteni setahun pisan. Ngenteni Idul Fitri orang tiap hari nek salah yo njaluk pangapura. Begitu rumangsa salah njaluk pangapura ben abdol anggonmu ibadah, ben apa ki abdol lek musala. Nggih, Bang, nggih. Mila saking niku kula niku pasti kathah lepat kula. Nggih, pangapunten, Bang. Sami-sami sing tuwa ya akeh lupute, nggih. Nggih, Bang. Dhumateng dinunga sekedhap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam hormat kagem Pak Camat, nggih. Nggih, salam hormat karo para kiai, panitia sedaya, dulur-dulur Banser, dulur-dulur Ansor, lan sedaya keluarga Mojorejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tekoneh dage anake ukeh. Layak penjake ganter. Pitike padha tarung, mula akeh tamu. Nggih, Mbah. Mbah,
Sewan mriki kula sepisan ngaturaken salam takdim kula. Sami-sami kula tampi. Kaping kalihipun kula tiyangen kathah lepatipun nyuwun pangapunten ing kathah, Mbah. Wong tuwa nggih kathah lepatipun, dunungi salah ora ning kanom tok. Wong tuwa ya akeh sasar susure akeh lupute padha di ngapura. Nggih. Amin. Kula pareng riyen nggih, Mbah. Nggih, terusne laku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penjare padha ganteng, jagone padha tarung, ambune wangi. Ambune wangi. Assalamualaikum. Ya Allah, ya Rabbi, kucing padha kerah, pitik padha nelek. Abune batang. Ora, abune yo wangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Iya tamu meh. Nggih. Mbah, nggih, sawan kula mriki sepinten ajenge gadan kula mugi-mugi tesih ageng gadane sampeyan, Mbah. Omonganmu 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 balenono Mbah sowan kula mriki sepinten agenge gadan kula mugi-mugi se ageng gadane sampeyan Mbah. Saya mung tak dase lek tribune anu iki mau aku bareng kal tikus kowe ngerti ora. Kowe iki arep njaluk pangapura omonganmu malah bledru. Bledru nyapa, Mbah? Sowan kula mriki sepinten agenge gadan kula. Tasih ageng gadane Abah. Jalo sepura gedhen-gedhenan iki. Kowe kliru. Kliru karo sinten lho? Kliru karo wong jaba. Ngene lho tak warai, pamane aku mondok kowe kirun. Lah aku njaluk sepura, pamane aku mondok. Mbah, sowan kula mriki ngaturaken salam taklim. Kalih sepinten agenge keluputan kula, kula nyuwun pangapura ingkang agung. Iya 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 ya, ora dadi ngopo, wong tuwa ki ya akeh lupute, sing nom iki kudu. Kok neh to? Kok neh kok neh, omonganmu ki kleru, balenono. Kleru piye lho kok? Nanti abang ngene iki. Terus e dekok. Mbah, ya. Sowan kula mriki sepinten agenge gadan kula kuwi kleru. Kleru kleru sing kasih kaya niku wae lho. Ya sing kaya ngono. Mbah, sepinten agenge keluputan kula, kula nyuwun pangapura, Mbah. Iya iya iya, ora dadi ngopo. Wong tuwa ki ya akeh salahe. Enek kabel kok ora disetrum ndase iki. Mas nyeleh sepatunya diluk mas. Kowe iki kleru tak bener nih. Kok malah kowe nampa aku. Balenono. Kulo nggih manut sampean lho. Ya piye kula, Mbah? Mbah, sepinten agenge gadan kula? Iki kleru, kleru. Kleru tenan. Sepinten agenge gadan mestine, Mbah, sepinten agenge keluputan kula, kula nyuwun pangapura. Iya, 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 iya. Syukur. Nikmat ora barbar ket mawon dadak sepinten akeh. Mas Mondol, Mas Klenteng, Mas Mondol, Mas Lindro, Mas Klenteng. Nggih. Warisana saben dinane tingkah lakumu. Nggih wateke sindik, amanah, amanah, fatonah lan tablik. Ngaji Kanjeng Nabi papatke monggo sang urip gak tembus. Kowe iso ora dadi wong sindik? Iso dadi wong amanah, iso wong dadi sifat fatonah, dadi sifat tabrik. Ngaji terus bukaan kuwi. Kuwi ya calon gubernur, calon presiden, calon lurah, tip up hari hidup kita iso ngibadah, iso nderekke sunah Rasulullah, watak e Kanjeng Nabi sing azidik, sing amanah, sing fatonah, sing tablik. Selamat fitunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sedaya seger waras kuat selamat. Salam taklim dumateng para ulama sedayanipun ingkang rawuh. Sedaya dipun rahmati barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Iya kan Abu Dua, iya kan Ustanti Nasirat Al-Mutakin Sirat Al-Mahdi Tawasul Terusani Pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah penyandang Allah
sakit selamat fitnya walakhirah Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma antassalam aminassalam wa alaikumussalam inna rabbana bisalam wa aqina jannatal firdausalam tafar wa sallallahu alaihi ikram rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa aqina jannatal ma'abrur ya aziz ya ghafur ya rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa sallamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Iya karena butuh, iya karena standar masyarakat syaratan lagi nak nampak. Ini maklum. Wilujeng peresmian pasar Bojorejo. Ugi wilujeng Maulid Nabi. Insya Allah sedaya barokah, barokah, barokah. Lepat nyuwun pangapunten, lepat nyuwun pangapunten, lepat nyuwun pangapunten. Kita sareng-sareng silaturahmi menjalin ukhuwah Islamiyah mulih barokah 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 Allahumma amin. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amin.